Wiwiting pujiastawa hayu rahayu rahayu widodо nir ing sambi kala atas nama pimpinan hangaturaken sugeng dalu sugeng pinara sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng sandiwara kedobrak siswa budaya ingkang mijil saking desa Growong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati ingkang dipun pangarsani dening Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono saha Ibu Hajah Sri Christine Handayani bilih kantor sekretariat wonten ing Desa Bakaran Wetan Griya nomor 106 cetanipun timur kantor kepala Desa Bakaran Wetan. Pramiyarsa budaya kakung saha putri saderengipun kita sagotrah saking keluarga ageng sandiwara kedobrak siswa budaya anglajengaken pagelaran ing dalu punika keparenga kita ngaturaken paraga utawi susunan pelaku ing dalu punika minangkani pamundhutanipun Bapak Kadang Panitia ugi dipun sarijui Dewan Sutra Dara kedobrak siswa budaya ing dalu punika badhe beber cariyos serial Mahiso Jenar Dawa perangan Haryo Saloko tanding balinipun Naga Sasra Sabu Inten sutradara kasta dening Ki Gedi Sudarno astrada kadidaken dening Bagus Farel Wasiti pandapuk kadidaken dening Ki Bagus Heri Tasmilan pagelaran sandiwara kedobrak siswa budaya kairing karabitan siswa laras ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Agus Sujamsir Pangliing Suwarawati utawi Waranggono kadidaken Ibu Pami saha Ibu Wiwit pangeprak kadidaken dening Bapak Yuli Pannata Pageliran kadidaken dening Bapak Suratman lampu saha dekorasi kadidaken dening Soleh Atmojo gancaring dedapuan ing dalu punika kelir sepisan anggambaraken wonten ing Demak Bintoro Sultan Trenggono kadidaken dening Bapak Dikdo Gajah Soro kadidaken dening Bapak Jarwi Santoso Pasingsingan kadidaken dening Bapak Budi Sawung Sariti kadidaken dening Bagus Amin Wijanarko Galunggung kadidaken dening Dimas Gilang Permati Joko Soko Ulo Laut Nuso Kambangan kadidaken dening Dimas Indro Mahesa Roro Wilis kadidaken dening Yeti Mayang Sari Farel Wasiti ing dalu punika margani dados Mahesa Jenar Demang Sorayuda kadidaken dening Bapak Andi Suratmin
Haryo Saloko katindakaken dening Pati Bagus. Endang Widuri katindakaken dening Santi Pramuni. Ewa dening para prajurit katindakaken dening Si Gondrong sang pagelaran sandiwara kedopra siswa budaya. Temenggung Prabu Semi katindakaken dening Bapak Deni Wijaya. Mas Karebet Joko Tingkir katindakaken dening Ki Bagus Heri Tasmilat. Ratu Kambang katindakaken dening Rini Paulus. Nyai Gajah Soro katindakaken dening Arif Kumalasari. Niken Ayu Harjati ing dalu punika margane dados Nyai Lembu Soro. Nyai Kanigoro katindakaken dening Ibu Suntari Suwarjo. Kebu Kanigoro katindakaken dening Ki Gede Sudarno. Bugel Kaliki Pendekar Gunung Cerme katindakaken dening Bapak Dumbek. Wontening para wanita penglipur katindakaken dening artis-artis ayu saking pagelaran sandiwara kedopra siswa budaya. Emban katindakaken dening Emban Pesek Alfonso. Repat utawi dagelan katindakaken dening trio pelawak Do Klenteng Dodok Klenteng Plonto. Propami arsu budaya kakung saha putri kala wau gancaripun dedapuan ing dalu punika kanthi lambang serial Mahiso Jenar Dawa perangan Haryo Saloko tanding. Pungkasanipun atur saking pagelaran sandiwara kedopra siswa budaya angaturaken sugeng ngamirsani ngantos titi purnanipun pawiatan ing dalu punika. Kita sesanti Jaya Jaya Wijayanti nir ing sambikala sekali merdika selaminipun disamantingan kalis ing sambikala. Rahayu rahayu rahayu. Kinaryoda tiapur waka ketoprak siswa